Ayo. Tutup weh. Bersama DF Audio. Iki lo artisnya Sukirno. Endah. Dudu watu yen cilik arane pasir. Watu kambyang keli ana ring pinggir. Buru ketemu awakmu mikir. Kelibetan kaya kelangan pikir. Asik. Duduk weh. Karing-karing bakar gedang campur sawi sampai kering uli isun kiri. Gedang rojo sak curug dipangan dodot. Timbang urung bangur gulung isun pedot. Tenane. Ojo lorong, ojo wediane. Dudu watu yen cilik arane pasir. Watu kambang keli ana ring pinggir. Burung ketemu awakmu langsung mikir. Kelibetan kaya kelangan pikir. Oke. Karing-karing bakar gedang campur sawi sampai kering uli isun kiri. Gedang rojo sak curug dipangan dodot. Timbang urung bangur gulung isun pedot. Dodot.
wani Mbak sayang ndak kok gunting Ndak wani. Mbak. Ndak wani Ndak aku wani. wedi aku. Lah iya. Lah an iya. Matur sembah nuwun atas penghormatan saking pasukan cewek-cewek jagoan, pasukan cewek-cewek bidadari ingkang sampun kersa damel remening penggalih lan damel heboh wonten ing atas panggung. Sampur sambutan saksengipun menika wonten permintaan. Kula aturaken nggih menika wonten Bapak Rizky saking Kutornon, Bapak Tuari Kutornon, Bapak Samin Suberjo, Bapak Tinarip Karanglo, ugi Bung Denmas Karanglo, Bapak Sodikin Karanglo, ugi Bapak Tunar Sohin Karanglo. Monggo Terakhir ini. Iya Pak Rizky, Bapak Tuari, Bapak Samin, Bapak Tinarip, Bapak Denmas, Bapak Sodikin, Bapak Tunar Sohin, monggo mriki jaipongan ya Pak. Aduh monggo. Monggo. Menika permintaan